dengan sing didandani napa ne? Nggih, iya ne. Oh, iki dereng diplester to niki? Dereng. Rukun pokoknya. Rukun. Jago nggih Pak Pur. Ya Kang Pak Ganjar. Ya nggih Pak Pur nggih. Wis mulai mulih. Bu. Wis matur nuwun nggih Bu. Wis muga-muga sehat kabeh tak dongake.
remeh. Nggih, matur nuwun.